إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أزواجه وذريته وآل بيته وإخوانه من الأنبياء المرسلين وإلى أرواح جميع الصحابة وجميع الملائكة الحسن ملائكة المقربين وإلى أرواح جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع الأولياء والعلماء الصديقين والشهداء والصالحين والمصنفين والمؤلفين خصوصا سيدنا الشيخ محمد نووي الشافعي القدري والشيخ سيد أحمد بن زين الحبشي نفعنا الله بهما آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وإلى أرواح جميع الشيوخ خصوصا إلى أرواح مشايخ كندل وانا خصوصا إلى روح مبه أبو دارين سكالين وذرياتهما وأولاهما. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi miwiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahman kang paring murah ing dalem donya lan akhirat Ar-Rahim kang paring murah ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillahilladzi waffaqa lil khairi ibadahu al abrar ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yudafi'u anni al ashrar wa ashhadu an la ilaha illallah al miftahul ghaffar wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa al mukhtar. Alhamdulillah utawi kabeh puji kang batang perkara iku lillahi kagungane Gusti Allah alladzi zat wafaqo kang paring pitulung to wafaqo kang nulungi sapa Allah lil khairati maring pira-pira kebagusan nulungi ibadahu ing pira-pira kawulane Gusti Allah al abrara kang bagus-bagus. Ahmadu muji sapa ingsun hu ing Allah
Subhanahu moho nuceaken sopo ingsun kelawan moho sucini Allah. Wa ta'ala lan moho luhur sopo Gusti Allah. Hamdan kelawan muji temenan. Hamdan kelawan muji temenan yudafi'u kang bisa nolak. Yudafi'u kang bisa nolak opo hamdan anni saking ingsun al asyroro ing pira-pira ala dadi sing nekakno kebagusan maring kawula niku nggih Gusti Allah semono go sing nolak perkara ala niku nggih Gusti Allah. Artine kita kudu ngiyakini nek kebagusan sing ana marang kita kabeh niki bukan hasil upaya lan usaha kita mboten, tapi kebagusan niku atas peparinge Gusti Allah. Semono go ilange coba, ilange ala, ilange bilai niku nggih mboten saking usaha kita, upaya kita, tapi kabeh niku nggih atas peparinge Gusti Allah. Wa asyhadu lan naksaken wanakseni sapa ingsun. Wa asyhadu lan naksani sapa ingsun iku an. Iku an sedune kelakuan iku la ilaha. Ora ana pangeran kang hak den sembah illallahu angin Gusti Allah. Al-Fattahu, Al-Fattahu tur kang buka, Al-Ghaffaru tur kang paring pengapura. Wa asyhadu lan nakseni sapa ingsun anna sayyidana setuhune Gusti kita, anna sayyidana setuhune Gusti kita Muhammad dan rupane Kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu dadi kawulane Gusti Allah, iku abduhu dadi kawulane Gusti Allah wa rasuluhu lan dadi utusane Gusti Allah. Al Mustofa kang den selir, den selir niku den pilih dari keseluruhan. Kanjeng Nabi merupakan rasul pilihan. Al-Muhtaru tegese tur kang den pilih. Wa usolli lan nyuwunaken rahmat takdim sapa ingsun. Wa usallimu lan nyuwunaken rahmat salam sapa ingsun ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa alihi lan pira-pira keluargane Kanjeng Nabi wa ashabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi wa ashabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi al akhyari kang pira-pira bagus, al akhyari kang pira-pira bagus salatan kelawan nyuwunaken rahmat takzim temenan, sholatan kelawan nyuwunaken rahmat takdim temenan wa salaman lan nyuwunaken rahmat salam temenan anja kang bisa selamat sapa ingsun bihima kelawan karone sholat lan salam min adzabin nari, min adzabin nari saking siksa neraka, min adzabin nari saking siksa neraka. Wa badulan sawuse kang sinebut yakulu, yakulu dawuh, yakulu dawuh sapa Kiai Musonep, man sapa wong, man sapa wong alaihi kang iku tetep ing atase man, alaihi kang iku tetep ing atase man hablul hablul ghafalati utawi tampare lali, utawi tampare pira-pira lali. Multawa kang den bondo, multawa kang den bondo, roja
ngarep-ngarep. Roja ngarep-ngarep. Gufrona Robbi, Gufrona Robbi ing pengapurane pangeran Al-Halimi kang moho aris, Al-Kawiyi tur kang moho kuat. Muhammadun, sopo Muhammadun, sopo Muhammadun Syekh Muhammad, sopo Muhammadun Nawawi Syekh Muhammad Nawawi Asy-Syafi'i kang bangsa Imam Syafi'i apane madhaban madhabi. Al-Qadiri tur kang bangsa Qadiriyah, Al-Qadiri kang tur kang bangsa Qadiriyah apane thariqatan thariqoe, apane thariqatan thariqoe. Dadi thariqoe mengikuti thariqah Qadiriyah kaya sing lumrahe thariqah ana ing Kendal ngriki. Thariqah sing dinut akeh-akehe nek nggone lingkungan Bojonegoro utawa nek nggone lingkungan Kendal, Kendal niku memang thariqah Qadiriyah lan thariqah Naqsabandiyah. Apane thariqatan thariqoe. Khotama muga-muga mungkasi. Khotama muga-muga mungkasi sapa Allah Gusti Allah. Sapa Allah Gusti Allah lahu maring Syekh Muhammad Nawawi Asy-Syafi'i. Khotimatan kelawan pungkasan. Khotimatan gosek bi khotimatin kelawan pungkasan. Anikotin kang bagus. Hadha utawi kiki anggit-anggitan kang hadir ing dalem penggali Kiai Musonneb. Hadha utawi kiki kang hadir ing dalem penggali Kiai Musonneb. Iku syarhun syarah alar risalati ing atase risalah. Al-jami'ati, al-jami'ati kang ngumpulaken baina usulid dini ing dalem antarane pira-pira pokoke agama. Wal fikhi lan ilmu fikih, wat tasawuf lan ilmu tasawuf, wat tasawuf lan ilmu tasawuf. Dadi kitab sing dianggit dening Mbah Mu'alif yakni syarah ar-risalah. Sing syarah ar-risalah niki ngumpulaken dari beberapa fan termasuk diantaranya usuluddin fikih lan tasawuf. Li Sayyidi Ahmadah kedua Sayyid Ahmad, Li Sayyidi Ahmadah bin Zainin Al-Hafsi kedua Sayyid Ahmad bin Zain Al-Hafsi. Sa'ala kang nyuwun ni ing ingsun fihi ing dalem syarah dawuhe mu'alif anane beliau ngarang kitab niki atas permintaan lho ngaten fihi ing dalem syarah sapa ba'dul ahibati setengah pira-pira kekasih, sapa ba'dul ahibati setengah pira-pira kekasih. Akhirnya fa'ajabtu mongko nyembadani sapa ingsun, fa'ajabtu mongko nyembadani sapa ingsun hu ing ba'dul ahibah. Lidhalika maring mengkono-mengkono nganggit sarah, lidhalika maring mengkono-mengkono nganggit sarah. Taliban hale wong kang nuprih minallahi saking Gusti Allah, minallahi saking Gusti Allah ikhlasat ta'tawiyati ing ikhlase niat, ikhlasat ta'tawiyati ing ikhlase niat. Jadi nalikane dhewe ngarang di samping sebab-sebabe atas permintaan para kanca-kanca sing dadi kekasih,
panjenenganipun nggih duweni harapan oleh napa niku nganggit kitab niki diparingi karo Gusti Allah atas ikhlase ati ngeten. Pancen ikhlase ati niku termasuk dadi sumber kasampurnane amal gitu. Wong amal niku isane sampurno dadi sebab sebabe diterima karo Gusti Allah niku pilare lak ana papat sing pun biasa kula sampeaken utawa kula aturaken. Nomor sijine pilare wong ngamal niku kudu duwe ngilmune. Kita wong poso kudu duwe ngilmune poso. Nek kita kepengin posone niku dadi poso sing sempurna. Sing nomor loro di samping roh ngilmune tujuane oleh nglakoni poso niku kudu bener. Dadi niat. Dadi niate niku sing bagus. Aja niat apa-apa kejaba niat krono ngelaksanakno perintahe Gusti Allah lho niki niat penting. Sing nomor telu pilare wong amal niku dheweke kudu sabar. Sebab ngamal niku ana tata carane. Saiki tak umpamakno kaya dene salat lah umpamane. Nggih, tumrape cah enom iku kudu waspada karo ibadah salat. Sebab napa? Salat niku ana rukun sing salah suwijine jenenge tumakninah, lho ngoten. Lah kadang nek wis cah enom niku nek wis salat apa meneh salat tarawih jungkir. Lah tumakninahe gak kurus. Gak sabar iku jenenge. Lah nek salat kok gak dibarengi tumakninah ora dibarengi sabar, yo jo arep-arep salate niku dianggap salat sing sempurna. Sing nomor terakhir pilare wong nindakaken ngamal utawa ngibadah niku yakni rupane ikhlas. Dadi niki aja krana apa-apa kejaba mung krana Gusti Allah. Mulane Mbah Kyai Muallif nggih menika Syekh Muhammad Nawawi Asy-Syafi'i beliau nganggit kitab niki selalu mengharapkan dari Allah agar diparingi ati sing ikhlas, diparingi niat sing ikhlas lho ngeten. Sebab ikhlas niku termasuk dadi pilare ngibadah lho ngeten. Saiki contoh mawon lho nggih, contoh kaya salat niku wau ana tumakninah. Lho kadang ana nok TV niku ditayangno sing jenenge salat tarawih 23 rakaat. Kita salat tarawih 20 ditambah napa sing kulinane yaiku witir 3 rakaat. Dadi 23 rakaat. Lho niku ana tayangan nang TV dalam waktu 6 menit selesai. Lho iki bayangno kaya apa? Lho saiki lagi maca Fatihah ping 23 niku mawon wektune wis pira? Lho ngeten. Masyaallah, lho ngeten. Apalagi urung masalah nyawang tumak ninai, kaya apa tumak ninai, lho ngeten. Niku tatanan atau aturan, mulane sampai-sampai lho ngeten nggih. Wong sing niate ora bener, wong sing kesabarane ora bener, wong sing ikhlase ora bener. Salate wong sing kaya ngoten niku, salate lho niki nek conto nika wae salat diancam karo Gusti Allah. Fawailul lil musallin. Jadi bagi mereka akan dimasukkan ke dalam neraka wel. Lah, sapa sing diancam karo Gusti Allah dimasukkan neraka wel itu? Alladzinahum an sholatihim sahun. Atine ora mikir Gusti Allah. Gitu niate niku wae ora mikir Gusti Allah. Kesabarane ora mikir tata cara sing wis ditetepno Gusti Allah. Atine ora mikir keikhlasan sing tata carane wis ditetepno Gusti Allah. Mulane kita dadi santri gitu ora usah melok-melok salat sing jungkar-jungkir tanpa nganggo tumakninah dan lain-lain lho ngeten. Kita sing penting
nyempurnakno ibadah kita. Sebab satu-satunya jalan untuk belajar nyempurnakno ibadah yaiku wektune kowe nok pondok ngeten. Nok pondok niki termasuk wis segala-galane lah. Belajar tata carane, belajar pelaksanaane dan lain sebagainya. Lho ngeten. Pun wasamaitu lan ngarani sapa ingsun hu ing kitab syarah Bahjatul Wasail. Bahjatul Wasaili ing Bahjatul Wasail bisyarhi Masaili. Bahjatul Wasaila, Bahjatul Wasaili bisyarhi Masaili. Ing aran kitab Bahjatul Wasail bisyarhi Masail. Bahjatul Wasaili kelawan bagus-baguse pira-pira masalah. Bisyarhil Masaili kang dadi akan slamete dunya lan akhirat. Jadi masalah-masalah sing bagus sing kita ngerteni iku bakal ndadekno kita niki diparingi selamat karo Gusti Allah dunya lan akhirat. Artine kita diparingi kebahagiaan dunya lan akhirat. Kita wong mukmin niku memang dijamin karo Gusti Allah nek ngibadahi niku sempurna jaminane dunya akhirat. Gitu. Kaya dawuh Gusti Allah, alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Lah termasuk kitab niki nggih menjembatani piye kita dadi wong iman sing takwa kanthi sampurna ana ngarsane Gusti Allah, yakni kita nggih roh ngilmune ngoten niku. Nggih ta ana ngene Gusti Allah. Janjine Gusti Allah lahumul busyra, bagi mereka akan diberikan kebahagiaan fit dunya wal akhirah. Masya Allah, wong iku nek wis dunyane bahagia, atrine atine tentrem, sak piturute sok ben ang akhirate tentrem, rumangsa seneng gitu. Nang kuburane termasuk keadaane raudhatun min riyadil jinan. Nek wis kaya ngoten iku wis gak ana kebahagiaan sing ngungkuli lho ngoten. Mulane bocah pondok supaya belajar sing bener, aja nyonto sing gak bener atau aja nyonto sing salah lho ngoten. Ja'ala mugo-mugo ndadekaken hu ing kitab syarah sapa Allah taala Gusti Allah taala ma'a umumin naf'i sartani sumrambai kemanfaatan. Ma'a umumin naf'i sartani sumrambai kemanfaatan bihi kelawan syarah kholison kelawan murni liwajihi maring dzati Allah al-karimi kang moho mulyo. Musilantur nekaaken lil iqamati maring manggon. Jadi diharapkan dengan memahami hukum-hukumnya Allah melalui kitab syarah Bahjatul Wasail niki, kita sumben bakal ditakdir karo Gusti Allah didadekno wong sing langgeng. Artine langgeng niku wong sing tetep, wong sing terus-menerus manggon fi jannatin naimi ing dalem pira-pira swarga panggonane ngalap nikmat. Masya Allah, gitu. Subhanallah, luar biasa niki. Wahasbuna utawi zat kang nyukupi ingsun. Wahasbuna utawi zat kang nyukupi ingsun iku Allah Gusti Allah. Wa ni'malan iku sak bagus-baguse sapa al-wakilu utawi Allah. Sapa al-wakilu utawi Allah. Wala haula lan ora ana daya sumingkir iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan. Wala haula lan ora ana daya sumingkir saking maksiat iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan ginawe ibadah iku maujud. Illa billahi angin kelawan pitulunge Gusti Allah
al-aliyyi kang moho luhur, al-adhimi tur kang moho agung. Jadi kita selalu napa niku ngarep-ngarep. Nggih. Ngarep-ngarep kepastian kecukupan yang kita miliki niku bener-bener saking Gusti Allah. Lho ngeten. Semonoga kekuatan utawa daya kanggo sumingkir saking maksiat iku ra ono kejaba iku kelawan pitulunge Gusti Allah. Qala dawuh sapa al-musannifu musannif rahimahullahu taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Ar-Rahman kang paring murah ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahim kang paring murah ing dalem akhirat bloko. Watahsisul basmalati utawi nertemtoaken ngucap bismillah. Utawi nertemtoaken ngucap bismillah bihadihil asma'i. Kelawan ikilah pira-pira asma. Ma'a anna asma'ahu sarta setuhune pira-pira asmane Gusti Allah. Alama ingatasi perkara kolahu kang ngucapaken. Kolahu kang ngucapaken hu ing ma. Sopo al-Qusairi, Imam al-Qusairi. Iku al-lafa. Gose, iku al-fun. Iku alfun sewu. Salasu mi'atin. Ya telungatus fitaurati ing dalam kitab Taurat. Wasalasu mi'atin lan telungatus fizaburi ing dalam kitab Zabur. Wasalasu mi'atin lan telungatus fil injili ing dalam kitab Injil. Watis atun lan sangang puluh fil Qur'ani ing dalam kitab Qur'an. Wawahidun lan suwiji fi suhufi Ibrahim ing dalam kitab suhufi Nabiullah Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Jadi asmane Gusti Allah niku hakikate 1000 lho ngeten. Cuma sing dicantumno ana ing Al-Qur'an niku 99. Dari 99 niku ada satu asma yang dirahasiakan sing nilene bener-bener asma niku duweni keagungan sing tersendiri atau Asmaul Azam. Nek wong niku ngerti Asmaul Azam, maka wong iku bahkan duweni kelebihan sing luar biasa. Asmaul Azam niku antarane satu ulama dengan satu yang lain, mungkin Asmaul Azame beda, lho ngeten. Nek wong iku wis ngerti Asmaul Azam kanggo dirine terus diamalno sepanjang hidupe, nggih. Wong iku arep duweni kekuatan sing luar biasa. Contone kaya sinten sing ngangkat kratone Bilqis. Nggih. Jadi waktu niku lah Nabiullah Sulaiman kaya sayembara. Nabi Sulaiman ngumpulno bangsa jin. Jin sing tingkatane dhuwur-dhuwur, sing kemampuane dhuwur-dhuwur ditekakno karo Nabi Allah Sulaiman. Juga para ifrit. Jadi ratu-ratune iblis niku nggih ditekakno karo Nabiullah Sulaiman. Ana dari golongan menungso. Menungso dikumpulno karo Nabiullah Sulaiman.
ingriku Nabiullah Sulaiman menyampaikan sayembarane. Siapa di antara kalian sing mampu memindahkan singgah sanane Bilqis jejer karo keratonku iki? Makhluk yang paling sombong niku adalah iblis. Iblis ngacung dhisik dewi. Kula Gusti sanggup mindahno kratone Bilqis jejer kalih kratone panjenengan dalam waktu semalam. No, tidak. Lah nek waktu semalam kedawan kurang cepet. Ratune jin ngacung kula Gusti. Ngacung dalam waktu 1 jam. Terus ada salah seorang sing duweni Asmaul Azam. Pancing menusa niku cara kasarane sopan santune niku sangat tinggi. Senajan dhewe duwe kemampuan ora kok terus cepet-cepetan kaya iblis ngacung dhisik dhewe gitu. Tapi gak diterima karo Nabi Sulaiman. Yeah. Terus akhire menusa sing ngacung niki wau ditakoki karo Nabi Sulaiman, "Pira wektune kowe sanggup mindahno singgasanane Bilqis jejer karo kratonku sak kedepan Gusti?" Masyaallah. Bayangno. Ya. Asib bin Barkhoya jenenge wong iku mau duweni kesentikan, duweni kekuatan sing diparingno karo Gusti Allah, yakni sumberi sangka Asmaul Adzam. Kula Gusti sanggup sak kedepan. Cara kasarane Nabi Sulaiman niku merempet terus biar singgasanane Bilqis wis jejer nok nggone singgasanane Nabiullah Sulaiman. Ndungaten. Niku salah satu keistimewaan Asmaul Adzam. Ngeten. Tapi nggih niku abote, ngeten nggih. Abote Asmaul Adzam niku kudu diamalno sepanjang hidup. Ngeten. Diamalno sepanjang hidup. Jadi sauripe niku kudu diwaca terus, ngeten. Ndak asmane Gusti Allah sing 99 niki ana nang nggone Al-Qur'an. Nggih. Tapi wong sing dikei Asmaul Adzam niku antara siji mbek siji niku beda, lho ngeten. Masyaallah. Nggih. Kula niku mboten wani cara diijazahi Asmaul Adzam kula, ngeten. Dari kula niku duwe cara pamane Asmaul Adzam sing wis ditetepno Gusti Allah nang nggone jerone Al-Qur'an. Ayat iki umpamane iki kudu mbok waca ping 7 sepanjang umur atau selama hidup. Kula mboten wantun. Nggih. Niku setengah saking sing roh Asmaul Adzami para kawula para manusa niku adalah wali kutub. Wali kutube Gusti Allah. Nek kaya sak niki-niki wali kutube Gusti Allah niku yaiku Syekh Abdurrahman As-Sudaisi sing dadi imami Masjidil Haram insyaallah. Niku wali kutube Gusti Allah zaman sakniki. Zaman biyen-biyen nggih kaya Syekh Abdul Qadir sak bali priyodene Syekh Abdul Qadir wis ana eneh sak bare priyodene berikute sampai zaman sakniki niku nggih selalu setiap ada kapundhut wali kutub niku mesti wali abdal niku ana sing diangkat siji dadi wali kutub lho ngeten. Kados ngeten iki nggih nun sewu nggih niki sekedar informasi.
wali kutub sing calon penggantine Syekh Abdurrahman nggih Asudes, Mbah Durrahman Asudes nggih niku wis ana yaiku wong sangka daerah Bosnia nggih niku kalih Mbah Abdurrahman tau dijak ziarah nok nggone sareane Mbah Abu Darin. Pun niku cerita singkat. Kula wangsuli wawahidun. Wawahidun lan suwiji. Fi suhufi Ibrahim ing dalem kitab suhufi Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Liak lama supaya ngerti, taliak lama supaya weruh sapa al-arifu wong kang makrifat Allah, annal mustahiqo setuhune zat kang ngehai, annal mustahiqo ing setuhune zat kang ngehai, la ayusta'ana yakti yanto den suwuni pitulung sapa bihi mustahik. Lah mustahik niku sapa nggih Gusti Allah lho ngeten. Fi jami'il umuri ing dalem sekabiane pira-pira perkara iku huwa utawi mustahik iku al-ma'budu zat kang den sembah iku al-ma'budu zat kang den sembah al-haqiqiyu kang bangsa hakikate utawa kang bangsa saknyatane. Dadi ora ana pangeran sing hak den sembah saknyatane. Memang nek ngalam donya niki perkara sing dianggep dadi pangeran niku kathah sing dianggep dadi pangeran. Nggih, kaya jaman Kanjeng Nabi braholo-braholo sak piturute lho ngeten niku dianggep dadi pangeran. Tapi kenyataane pangeran niku utawa braholo-braholo niku ora bisa memenuhi apa kebutuhane wong kang nyembah lho ngeten. Contone kaya zaman Nabi Allah Ibrahim nalikane reca-reca atau braholo-braholo niku dikepruki karo Nabi Allah Ibrahim terus sing gedhe dhewe dijekno kalungi perkul. Ya. Nalika waktu niku keluarga kerajaan sak masyarakat niku melakukan napa nggih cara pesta nok nggone alun-alun barang mulih ternyata nok nggone tempat ibadah ini ku braholo-braholo ini hancur berantakan. Waktu ini ku gak ngerti Raja Namrud gak ngerti siapa iki sing mecah-mecah braholo niki. Dada ono setan sing membo-membo menuso matur kadose wau suarane kados Ibrahim. Akhirnya Nabi Allah Ibrahim dipanggil karo Raja Namrud ditakoni, hei Ibrahim, apa kowe sing merkuli pangeran-pangeran nok nggone kerajaan kene? Jawabe Nabi Ibrahim, ora kok muni mboten. Ora kok muni, nggih, oga. Cuman pakai diplomasi Nabi Ibrahim niku. Lagi niku to braholo sing ageng piyambak niku panjenengan tangkleti niku sing kalungan napa? Kalungan perkul. Lah iya Ibrahim. Braholo iku watu. Mosok iso ditakoni. Terus akhirnya diwalik karo Nabi Allah Ibrahim. Lah nggih watu sing ora iso ngekeki informasi mawon kok jenengan sembah.
Mbok takoni ora iso jawab mawon kok mbok sembah, akhirnya malah muring-muring Raja Namrud lho ngeten. Sampai mutusno Nabi Allah Ibrahim harus nika salah satu hukumane dibakar lho ngeten. Ya, tapi Nabi Allah Ibrahim dalam lindungan Allah sehingga senajan diobong ya ora apa-apa lho ngeten. Pun lah sapa sing hak disembah nggih menika Gusti Allah. Alladzi dzat wa kang utawi mustahik iku maulan ni'ami, iku mulin nikmati. Iku mulin nikmati zat kang paring pira-pira nikmat. Dadi sing paring nik paring nikmat nok nggone kita niku Gusti Allah, niku sing hak den sembah, den sembah. Kaya kita niki diparingi cara kenikmatan sing diparingna Gusti Allah niku wis ora kenek diitung lho ngeten. Sing gedhe dhewe rupane kita tinggi diparingi nikmat. Dadi nikmat niku ora kok krana keturunan lho nggih. Mergo bapakem niku dikek iman terus kowe dikek iman, ora kok ngono. Iman sing tumancep nok nggone dadamu iku pengir apa peparinge Gusti Allah, ora kok mergo kowe keturunane bapakmu niku wong sing iman, ora kok ngono. Lah nek kira-kira kok iman niku merupakan keturunan, coba bayangno. Putrane Nabi Adam ana sing kafir ora iman. Putrane Nabi Nuh ana sing kafir lho. Sampai putrane Nabi Nuh niku cara kasarane saking nakale mergo kafir ora diparingi pitulung karo Gusti Allah dileb-leb nok nggone tsunami, nggih ta. Padahal wis cara kasarane pitulunge Gusti Allah niku wis hampir teko lho ngeten marang putrane Nabi Nuh yakni Kan'an. Waktu niku Nabi Nuh wis numpak perahu mergo tsunami wis teko. Lah anake niku cara kasarane dicungcung dijak numpak perahu. Ya bunayyar kam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Iki cara pertolongane Gusti Allah sudah hampir datang kepada Kan'an putrane Nabi Nuh sing kafir niku lho ngeten. Tapi krana Gusti Allah orang ngersakno Kan'an niku diparingi iman. Lho pertolongan sing wis di cara kasarane sing wis di depan mata nggih ditolak karo Kan'an. Sampai-sampai dia mengatakan qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma duhrama kula badhe ngungsi tenggane dhuwure gunung sing paling dhuwur ngrika sehingga kula mboten badhe kebanjiran. Lha niku wis nandakno nek iman niku bukan dari keturunan, padahal Nabi Allah Ibrahim niku Nabi Allah Nuh niku nabi rasul putrane kafir lho niku. Jadi iman niku bukan keturunan, bener-bener peparinge Gusti Allah. Lengeten. Mulin ni ami. Iku mulin ni ami zat kang paring piro-piro nikmat. Kuliha yos kabeh ni'am. Ajiliha yo age-agene. Yo age-agene ni'am. Wa ajiliha lan sumayane utuk suwe-suwene ni'am. Dadi ana sing ni'am nikmat niku diwehno saiki, ana sing sok mben mbah setahun, rong tahun, telung tahun, sampai pirang tahun nggih to. Ana sing dikekno cek sok mben, barangkali dikekno nalikane kita nang gone akhirat, nang gone alam barzah. Sampai tumekane sumben kita manggon nok gone swargane Gusti Allah lho ngeten. Dadi mulane karo nikmate Gusti Allah, kita tetep kudu yakin, seyakin-yakinnya nek nikmat niku Gusti Allah sing paring, Gusti Allah sing kagungan. Jaliliha ya sa agung-agunge ni'am.
wa daqiqiha lan lembut-lembute ni'am. Jadi ni'am sing cilik-cilik niku nggih kabeh saka ngarsane Gusti Allah. Sumangsa ngono ya falayastahi mongko aja izin. Falayastahi mongko aja izin sapa arif wong sing ahli makrifat marang Gusti Allah. Fi jami'il umuri ing dalem sekabiane pira-pira perkara. Huwa ya mustahik Gusti. Falayastahi mongko aja izin sapa arif. Min talabi daqiqiha saking nuprih lembut-lembute ni'am. Mubalaghatan kang banget minhu ta'ala saking ngarsane Gusti Allah ta'ala. Fil ihsani ing dalem agawe bagus. Fil ihsani ing dalem bagus wal karomilan mulya. Wa mazidil lutfi lan tambahi welas bil ibadati kelawan piro-piro ibadah. Bil ibadati kelawan piro-piro ibadah. Jadi nek kita dikei cara kasarane nikmat sing cilik, nikmat sing gedhe, nikmat sing sedengan sak piturute kita terima dengan penuh lapang dada, kita syukuri. Jadi aja sampai kita niku nek upama diparingi nikmat sing cilik terus kita niku merasa malu, aja. Ndongaten. Jadi aja ngerasa malu. Kabeh niku sing paring Gusti Allah. Alhamdulillah utawi sekabiane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang mengirani wong alam kabeh. Qabla khalaqa ing dalem sadurunge nitahaken. Qabla khalaqa ing dalem sadurunge nitahaken utawa agawe sapa Allah Gusti Allah mi'ata alfi amin ngoten ora alamin amin ing dalem 100.000 tahun. Jadi sak durungin dunia niku digawe Gusti Allah niku wis nopo nggih ngrencanakan nikmat-nikmat niku sing bakal dibagi nok nggone kawulane. Li annau krana sedune sa'an iku ruwiyat den riwayataken apa annallaha ta'ala sedune Gusti Allah ta'ala iku khalaqa nitahaken sapa Gusti Allah mi'ata alfin ing 100.000 mi'ata alfin ing 100.000 mi'ata alfi kindilin ngoten ing 100.000 damar lentera. Jadi lampu nek cara dik biyen ora kok nganggu wet sak kaya sakniki kaya listrik ngoten iku mboten, lampune niku nganggo bahan bakar minyak lho ngoten. Wa alla qalan gantungaken sapa Gusti Allah ha ing mi'ati alfikin dilin bil arsy kelawan ono aras. Fasamawatu mongko utai pira-pira langit wal fasamawatu mongko utai pira-pira langit wal ardulan bumi wa malan perkara fiha kang tetep ing dalem samawat aret fiha kang tetep ing dalem samawat aret. Contone wal jannatu lan swarga wan naru lan neraka kuluha ya sekabiane jannah nar iku fikin dilin ing dalem damar lentera wahidin kang suwiji. Wala ya'lamu lan ora weruh sapa ahadun wong suwiji ma ing perkara fi bakil kona dili ing dalem sekarine pira-pira damar lentera. Dadi donya langit saisine termasuk swarga neraka niku
nang kono wis dideleh nang nggone salah swijine damar lentera sing akeh 100.000 nika wau. Lah terus sing 999 punjul 1.000 niku isine apa? Wallahu alam. Ora ana sing ngerti kejaba Gusti Allah. Lho ngaten. Sumiyatin arani sapa al makhluk, sapa al khalqu makhluk. Bil alami kelawan ngalam. Likaunihi krana anane khalqu. Gusi. Berarti dhuwur nika wau salah kula. Jadi qabla khalaqallahu mi'ata alfi alamin ngoten. Aja amin, alamin bener niku, alamin. Sing maknane 100.000 alam ngoten. Eh, bon. Likaunihi krana anane khalku iku alaman alam ala hudusihi ingatase anyari khalku waktanaro gusi waftakoro lan anteng hu ing holku ila mujidin maring dat kang maujudaken kodimin kang kodim hamdan kelawan muji temenan yuafi kang bandingi ayo kabilu tegese bandingi ni'amahu kelawan pira-pira nikmate Allah wayukafi'u lan wayukafi'u lan ngimbangi mazidahu ngosik wayu kafi'u lan ngimbangi apa hamdan mazidahu ing peparing tambahane ni'am ayu sawi tegese madani apa hamdan ziyadani amihi ing tambahane pira-pira nikmati Allah. Wa sallallan muga-muga paring tambah rahmat takdim sapa Allah Gusti Allah ai ja'ala tekesin dadi akan sapa Gusti Allah al-lutfa ing welas war rahmata lan tekesi welas wal muktar al-muktarinata kang den barengi al-muktarinata kang den barengi bitakzimi kelawan ngegungaken ala sayyidina muga tetep ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad iku ala sayyidina muga tetep ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan pira-pira keluargane Kanjeng Nabi ai atba'ihi tegese pira-pira pengikuti Kanjeng Nabi walau usatan lan senajan pira-pira wong kang dosa-dosa wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi as-sahabi utawi wong kang bangsa sahabat iku kulo muslimin saben-saben wong Islam ro'a kang weruh sapa kulo muslimin annabiya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau sa'atan lan senajan sak mongso wa illam yujalis lan senajan ora awor lelungguan sapa kullu muslimin hu ing Kanjeng Nabi
Hadza utawi iki-iki dawuh kang tinutur iku madhabul Bukhari. Madhabe Imam Bukhari wal muhaddisin lan wong kang ahli hadis, ahli hadis. Wala tangkoti ulan ora pegot. Apa as-suhbatu? Apa as-suhbatu sifat sahabat? Biridati kelawan murtad, biridati kelawan murtad. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Shalahi, Syekh Ibnu Shalah. Mata kapundhut sapa annabiyyu Kanjeng Nabi. An mi'ati alfi sahabiyin. Sang ninggal saking 100.000 bangsa sahabat. Wa arba'ata asyara. Lan 14 apane alfu apane alfa sahabat sahabiyin ewune para sahabat kulluhum utawi sekabiane miati alfi sahabiyin wa arba'ata asyara alfi sahabiyin iku sami'u padha ngrungu sapa kabeh minhu saking dawuh Kanjeng Nabi wal warawau lan padha ngriwayataken sapa Imam Muhaddisin anhu saking Kanjeng Nabi radhiyallahu anhum ajmaina radhiya muga-muga paring ridho sapa Allah Gusti Allah anhum maring kabeh yakni mi'ata alfi sahabiyin wa arba'ata asyara alfi alfa sahabiyin nika wau ajma'ina halis kabiyane wa sallama lan muga-muga paring roba keselamatan sapa Gusti Allah ai ja'ala tegese dadiaken sapa Gusti Allah at-tahiyata ing reroba wal ikrama lan muga-muga mulyaaken sapa Gusti Allah alaman ing atase wong dzakara kang nutur sapa man wa dzakara lan nutur sapa ba'du ahli al-haqiqati setengahe wong kang ahli hakikat anna sholata setuhune maca donga shalawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tusilu bisa nekaaken apa sholah ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala min ghairi syaihin kelawan tanpa guru. Jadi selawat niku senajan tanpa ijazah kok diwaca is contohnya kaya upamane dewe niku roh anak-anak buku upamane okay. Terus diwaca tanpa ijazah niku cara fadilai selawat itu tetap tumawa min ghairi syaikhin saking tanpa guru walakin kola lan tetap ini dawuh walakin kola lan tetap ini dawuh sopo al-kutbu al-malawi syekh kutbu al-malawi innama hadha angin pesine utawi kiki dawuh tusilu artine senajan tanpa guru nika wau oleh tetep oleh ganjaran tetep cara kasarane diparingi kenikmatan karo Gusti Allah iku min haitsu saking sekirane innalaha setuhune iku tetep keduwe sholah utawa selawat apa iku hurufe sabarilah ya tak innalah hastune iku tetep kedue salat taksiron ana labet ajiban kang gawokaken
Jadi senajan tanpa guru, cara kasarane kitab Al-Qutbi Al-Malawi niku dawuh. Jadi orang mung nyambung nak ngene Gusti Allah wacan selawat niku, bahkan wacan selawat niku bakal nekaaken, bakal nglabeti marang keajaibane maca selawat lho ngeten. Nah, keterangan niki diperoleh dari Fi Tanwiril Qulubi ing dalam kitab Tanwirul Qulub. Wa illa lan ora fal wasitatu mongko utawi kang dadi lantaran lil wusuli maring tumeka iku la Buddha mesti minhu saking wusul aili anna aili anna sunnatullahi karena setuhune pengadatane Allah iku jariyatun lumaku ala annaha ing atase setune tusilu iku la Buddha mesti minas sababi saking sebab. Dadi nek cara ngamal-ngamal liyane nggih niku kebiasaane Gusti Allah niku cara pamane wong ngamalno ayat kursi saben bar salat ping 9 nggih niku diparing keselamatan donya akhirat lho niku lak kudu ana sebabe mergo ijazah saka guru lho ngaten nek selawat niki ora lho ngaten dadi nek Gusti Allah niku memang pengadatane ana sebab lho ngaten wa kama annat tawalada lan kaya upamane setuhune nglahiraken al hakiki ukang bangsa hakiki iku layah sulu ora bisa hasil bila wasitotil walidi kelawan tanpa lantaran wong tuwa. Jadi misale kaya enek upamane wong wedok hamil kok ngaku-ngaku oh, aku hamil iki paringane Gusti Allah wis ora kena dindel gitu. Mesti mbah bar kondi kuwi mang kok iso wong wedok hamil karepe dhewe upamane lho ngeten. Tanpa lantaran iki gak ngandel, ngeten lho. Lah kejaba orang-orang tertentu termasuk kaya Mbah Nabi Allah Adam, kaya Mbah Nabi Allah Isa lho ngeten. Kadzalika iku kaya mengkono-mengkono kama annat tawalada. Atawaludu utawi ngelahirakan alha al-maknawi kang bongso maknawi iku khusuluhu tawalat al-maknawi iku bigoiri mursyidin kelawan tanpa nuduhaken bi ghairi mursyidin kelawan tanpa wong kang nuduhaken apa niku sak barit tak niku napa ain iku muta'adzarun iku muta'adzarun kang dadi udzur artine ndak bisa diterima alasan niku lho ngaten qala ba'duhum man laisa
man la syaikholahu fasyaihu syaitonun. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.